Ngendikane he sa Musa kowe aja sampe ayem anteng kelawan seneng karo dunya. Iki ta sebab dunya niki. Dadi awakmu aja seneng, aja anteng, aja ngrasa ayem nalika seneng karo dunya. Mergo ngendikane Allah ora ana dosa gedhe sing luwih parah timbang wong kedunyan. Jadi wong sebab kedunyan ngene dipun ngendikano hubbud dunya raksukulli khotiati. Wong seneng dunya iku pangkal sangka kesalahan. Mula uga ana kesalahan utawa dosa sing gedhe kejaba wong mau apa seneng karo karo. Dipun ngendikaken tenggene kitab malih bilih ana raja. Raja niku mbangun istana banget megah. Ya mbake ngrasa kuat mbangun istana. Barang wis gawa istana sing gedhe, omah sing gedhe, masyarakat dipun takoki, dipun undang, sengaja dipun undang dikon neliti endi sing kurang ing dalem bangunan. Akhire diundang kabeh masyarakat. Diundang barang diundang ditakokno, "Wis awakmu tolong mripate dibuka. Tangane kanggo ngelus, endi bangunan iki sing elek, endi sing kasar, endi sing ora cocok. Kok sampe awakmu nemu bangunan iki kok ora apik, yekti bakal didandani maneh." Ngono iku raja kuat, kondang kaya ngono. Uga ana sing wani jawab, mergo raja. Akhire ana siji ana wong lanang sing manek-manekno ngomong karo raja. Piyambake ngendika, "Ya, rajane kula. Kula tak matur mawon. Kula nalika ningali bangunane jenengan, iku ana cacat loro." Rajane kaget, "Iku kok sampe wani-wani ngandakno bangunanku ana cacate loro." "Nggih, siji apa?" "Siji bangunan iku bakal rusak. Nomor loro jenengan mesti mati." Bangunan. Jadi semua sopeng nopo. Kue bangun kanggo dirusak. Kue mana kanggo dipateni. Kabeh dunyo kaya ngono. Ora kena disombong. Makanya temriki ora ana kesalahan sing paling gede kejaba wong mau kedunya. Ana paten pinaten babakan oyo-oyoan warisan iku kedonyan. Guru-guru ini kedonyan. Ana wong paten-paten, ana wong musyrik yo mergo kedonyan. Ana imane di ijoli sarimi, di ijoli duwek mergo kedonyan. Berarti nek ngono uga ana kesalahan sing paling gedhe kejaba kedonyan. Ana ulama ngendika, lamun diparing donya iki sangka emas sing rusak. Donya iki lamun diparing digawe sangka emas sing rusak. Sangka inten sing iso rusak. Lan akhirat digawe sangka lumpur sing abadi, sing uga rusak. Kira-kira wong umum milih emas sing rusak apa lumpur sing uga rusak? Kok lamun diparil dunya iki digawe saka emas sing iso rusak lan akhirat digawe saka lemah sing gak rusak. Ngendikane ulama, "Aku tetep milih lemah ketimbang milih Apa sing mewah nang donya rusak kabeh. Apa sing mewah nang donya rusak kabeh. Alung sampean milih
apa jenis sing dianggap kotor karo wong tapi ternyata itu adalah apa? Abadi mungguhe Gusti Allah. Ana Kanjeng Nabi ngendika kaya ngene. Kullu ummati mu'afan illal mujahid. Iki donya iki kaya ngene iki nggih, donya iki wis ngene iki. Sampeyan ora milu ora njeng ilmu, ora ngarah slamet saka donya. Mergo bakal teko zaman sing zaman mau wong padha matek kabeh. Wong padha rusak kabeh atine. Wong padha ra karu-karuan akale. Ana wong sing slamet iku mung wong-wong sing dislametno Allah kelawan ngene. Nalika fitnah wis ora karu-karuan nggone donya. Ana bapak wis wani apa anak wani karo bapak, murid wani karo guru. Yo saiki zaman saiki. Nalika iku zaman wis kaya rusak kaya ngono. Ana wong sing dislametno Allah sapa? Wong-wong sing diwehi ilmu karo Gusti Allah. Jadi nek jenengan ora duwe ilmu, maknane mesti rusak, mesti kegiles karo donya. Donya sing mau anggap emas jebule rusak. Akhirat sing dianggap lumpur ternyata abadi. Mangane ngendikane Kanjeng Nabi, kullu ummati mu'afan illal mujahid. Kabeh umatku itu lo tak sepuro, di sepuro karo Allah. Kejobo sapa? Kejobo wong-wong sing wani ngetokno nglakoni dosa. Jadi kok umamane sampean lak bengi niki nglakoni dosa, ora mau critakno wong, iku berarti nutupi. Iki gak apa-apa. Sebenarnya kudu mau critakno wong. Ojo mok ketokno, kekapan wis wani ngetokno berarti maknane cara lele marani sundur. Kaya wis wani ngetokno bantah karo pangeran, wani ngetokno bantah karo kiai, wani bantah karo Quran. Maknane padha karo lele marani sundur. Dunia wis kaya ngene iki rote. Jadi maknanya ruwet itu beribon sama apa melaku ngetan ono dosa, melaku mengguri ono dosa, melaku melek ya ono dosa, melaku merem ya ono dosa. Kue apa turu ya nganggo dosa saya itu ya. Sangat kabeh, kabeh turu gue dosa, melek gue dosa. Itu udah berangkat kabeh. Klambi sing mau nggo, kok pakaian-pakaian sing mau nggo, bang, apa panganan sing mau pangan, iku sanggup perkara sing haram. Maknane turu muwae nggawa dosa. Lah, perkara sing ini iku angel. Kamu kok sampean niku urip, iku pengine disepura karo Gusti Allah. Syaraté sitok, kowe nglakoni dosa, aja sampe mau ketok. Ya saya itu bicara orang ketok, no, orang bantah dia ya, kita tegak, eh? Kita tegak, ketok jelas saat durungnya orang ketok barang wis pilihan ketok itu tegak, yo barang diumum nono gede grup kurung ketok iki bantah dia, pura orang ketok lu barang wis mulai acaranya lagi ketok lu iki sing teko iki sing oh lu ya terak, yo. Jadi maknane piye? Maknane wong iku kapan nglakoni dosa, aja mok ketokno. Ben gampang disepura karo Gusti Allah. Lah saiki wong wis ngetokno kabeh. Ngetokno ora cocok karo pangeran, ngetokno ora cocok karo kiai, wis ketok kabeh. Lah wong sing golek donya iku ora ana maneh kejaba asu. Wong sing golek donya iki ora ana maneh kejaba asu. Mergo donya iku batang, sing mangan batang iku asu. Jadi nek sampean golek donya berarti ngajak oyo-oyoan karo asu. Donya yo ngene kok aja mau pikiran teman-teman. Kullu ummati mu'afan illal mujahid.
Lo kalau sering matur sak kowe iku nek dosa ora cocok karo kiai, ora cocok-cocok wae. Ning aja sampe mau ketokno. Kowe ora cocok karo gaweane Allah, aja sampe mau ketokno misah. Terus apa aja mau ketokno? Ya aja mau ketokno. Nek mau ketokno, maknane iku sombong. Lah dosa sing sanga kesombongan angel disepura karo Gusti Allah. Malah ana bahasa nalang ngene iki ora sah menut kiai opo ora badhok ta ya. Ngene ngeten ora gak ngetokno. Ngetok? Ngetokno. Padahal Kanjeng Nabi ngendika kullu ummati mu'afan illal mujrim. Kabeh umatku tak sepura syaratte kowe nek nglakoni dosa aja mok ketokno. Apa meneh mau critakno? Apa maneh ketok nyoto nek awak membantah wong sing wong mau karo Gusti Allah dikon awakmu kudu nurut. Anak karo bapak nurut, santri karo guru nurut. Iku nek wis mau ketokno berarti padha karo mau lele marani. Ya, jadi nek sampean kepengin disepuro saiki ndang dosa lah kamu. Aku ora ngaken lho ya. Iki ndang dosa lah. Kowe tuku nomor monggo, ape ngombe sak karepmu. Ning aja sampe ketok, ya. Mergo nek sampe ketok utawa sengaja mengketono, maknane sampean ku duwe ati sing sombong. Ya, ana wong cerita aneh-aneh. Aku wingi barsoan ngene kiye kono, wis aku ora basa. Wis tak aneh-aneh. Ceritanya itu dengan bahasa yang sangat sombong. Iki berarti napa ngetokno sombonge ngetokno kudune wajib tawadhu, malah diketokno ora tawadhu. Lah kaya ngene iki dosa sing angel disepura karo Gusti, Gusti Allah iki dunya kabeh. Ya. Makanya Roni ini dosa sebenarnya dan kalau semua cerita anakku dosa-dosa aja ya tenang aja kan gampang di sepura kali itu dunia kamu ya saya itu dunia kayak gini angetan dosa, ngidul dosa, ngalor dosa, kabe dosa nong juru masjid itu dosa contohnya nong juru dosa biya sama nih ini mau asli nih ya diundang rotep ya barang kok gini-gini ulun tidak laku rongono uang. Terus ati nih, wong badukane tok ayo ngene ya. Dora gelem tak. Kok sampe ngono iku? Sampean dosa. Mau ngono ta gak? Heh. Tiwas tak masakno dora gelem tak kok. Lah ngene kok gelo tak gak gelo kowe? Gelo dosa. Lah tapi dosa ngono kuwi cuma ketokno kok mau critakno. Engko barang mulih kok ngene iki critakno walah tiwas tak umumno. Tiwas tak gawekno sego ora do teko. Lah aja ngono. Dosa ngono iku ora iso disepuro. Hati-hati kowe. Ya. Dosa-dosa ae aja mau kandak. Ya pemane aku duwe krentek elek yo cuma ora tak critakno karo iki sapa kiyaine isih. Ora tak critakno munda angel disepuro sing kuwo. Aku nek ndelok dene jane kudu duwa ta sae jajan. Tapi ora tak ketokno. Iki lak mok nyontokno ngah. Ngoten Mas. Paham nggih? Ngono lho. Dadi aku koyo ngono. Ya sembah ya. Makane wis aja sampe kedunyan. Ora ana dosa sing gedhe. Sing iso nyebabno dosa gedhe kejaba wong mau kedunyan. Ana wong korupsi, ana wong mateni, ana macam-macam kabeh kedunyan. Ana wong pengen munggah kursi, munggah kedunyan. Pengen entuk nama baik, mergo kedunyan. Kabeh kedunyan. Nek wis atas nama kedunyan, uripe mesti ora ngarah entuk ridone pangeran. Muga-muga berkah sedaya Allahumma amin. Pokoke nek diduso cuma cerita-ceritano ya. Tapi nek saiki nek bab partai ya angel gak ora ketok ae gak iso ya. Ketoke kawitane tak munduk mulu nang kiai. Oh, barang-barang pilihan ketok pilihan.
apa kowe? Lepok-lepok pun. Ketok nyotok luweh milih bondo timbang sing guwa. Ya ngono ku kudu ngakoni kowe. Bun, al-Fatihah.